Ketua Pengurus Daerah Woodball Kabupaten Klaten Joko Estianto meratelaken ngantos samangke dereng kathah ingkang mangertos dhateng cabang olahraga woodball utawi bola kayu. Satemah pangrembaganipun boten kados futsal. Woodball utawi bola kayu inggih memper golf, wonten stick lan hole. Nanging saklebeting woodball sampun dipun modifikasi, stick dados mallet lan hole dados gate. Menawi golf, balipun saged nglayang mumbul, menawi woodball bal badhe glundung mlebet dhateng gate. Piranti woodball dipun damel langkung sampurna sarta dipun damel pranatanipun. Satemah ing taun 1993 olahraga menika dipun sukani nama woodball. Woodball asalipun saking Taiwan lan ing taun 1990 gangsal woodball wiwit dipun tepangaken dhateng nagari sanes lan tundhanipun ing taun 1999 olahraga woodball absah dados olahraga pendukung salah satunggal kejuaraan Olimpiade Asia. Sarta ing taun kasebat ugi kadhapuk induk organisasi woodball sedunia kanthi nama International Woodball Federation (IWBF). Taun 2006 olahraga woodball mlebet dhateng Indonesia lan saklebeting PON Papua Benjing, woodball dados salah satunggaling cabang olahraga kangge lomba. Dene ing taun sakmangke badhe dipun gelar kejuaraan tataran Provinsi Jawa Tengah ing Solo. Ya, ini adalah olahraga woodball di mana pengurus Kabupaten Indonesia Woodball Association ini mengadakan latihan bersama sekaligus, dan ini juga latihan untuk persiapan pelaksanaan Porprov besok tahun 2018 ini di Solo, dan juga persiapan 2019 untuk PON di Papua, dan ini bertujuan untuk menjaring bibit-bibit baru dari desa-desa yang ada di Kabupaten Klaten. Harapan kami di sini di Kampung Bangbodo ini di sekitar kami muncul yaitu atlet-atlet yang berkaitan dengan olahraga woodball yang baru ini harapan kami. Dan harapan kami juga nanti setelah ini di sini sebagai arena juga untuk arena woodball. Purwanto, Jogja TV.